Saikin. Oh, pore. Gak nyambut gawe ta, Cak? Kok malah santui-santui? Dino iki, aku prei rek, gak nyambut gawe sik, pengen menikmati buah kesabaran. Buah kesabaran opo, Cak? Wis suwe rek aku ngenteni omah iki mari dibangun, tak enteni akhirnya saiki wis dadi. Alhamdulillah. Iki omah sampean ta, Cak? Masya Allah, Cak. Suangan sampean, Cak. Gak nyangka aku, Cak. Ternyata sampean iso duwe omah sakmene gedene. Berarti sampean kebien duwe cita-cita terpendam ya, Cak? Aku biyen sih duwe target, Rek. Wah, suangar cah iki niki. Ade iso ngomongno target barang kaya wong biasa. Targete sampean opo, Cak? Targetku biyen umur 19 tahun kudu wis iso mbangun omah. Akhire, Cak, pas sampean umur 19 tahun? Akhirnya ya pas umur 19 tahun aku dadi kuli, Rek. Lu alah bangun omah ya uang lah, Cak. Ya ya apa maneh, Rek? Tapi saiki kan sampean wis gak dadi kuli maneh sih, Cak. Gak, Rek. Gak kuat aku nguli terus, Rek. Abot dadi kuli iku. Saiki aku bakul pentol ae. Sampean saiki bakul pentol sukses, Cak. Iso duwe omah sakmene gedene. Kudu, Rek. Iki ngono omahe wong. Loh, kudu omahe sampean ta, Cak iki? Sing ngomong lek iki omahku iku lho ya sapa? Lah jele mau sampean ngenteni omah iki dadi. Iya, pancene wis suwe aku ngenteni omah iki mari dibangun. Emangnya apa oleh omah iki wis mali dibangun, Cak? Aku atene njaluk kepring iku lho, Rek. Bambue iku lho. Ate tak gawe kandang pitik. Hela aku, Cek. Enak bakulan semongko, Rek. Seger-seger. Bakulan sing seger-seger wayah panas-panas ngene. Yo mesti laris manis, Rek. Ayo, Rek, dituku, Rek, semongkone, Rek. Enak-enak seger-seger. Abang-abang wis jelas legi, Rek, rasane. Wah, tepak iki, Cak. Aku lagi pengen mangan semongko. Yo lek ngono ya ayo ndang dituku lho, Rek, semongkoe. Loh, tuku ta, Cak? Ya iyalah, wong aku iki lagi bakulan kok. Loh alah, iki mau rencanae aku atene njaluk, Cak. Loh alah, 2020 kok sik njaluk ae, Rek. Tuku apa ora? Yo lek apik tak tuku, Cak. Loh, iki semongko wis jelas apik. Apike ya apa, Cak? Apike ya jeroe warnane abang, Mas Dafa. Wis jelas manis ta rasane. Lek semongko warnane abang, iku berarti ya wis jelas manis, Rek. Bukti apa, Cak? Lek semongko iki warnane abang. Loh, gak ngerti arek iki. Kari ngene ae lho, Rek. Iki pucuke sampean cekel. Lek wis dicekel, tarik sis semongko. Loh, abang kan, Rek. Coba aku, Cak. Coba ya. Loh, kok gak abang, Cak? Sampean iku mau kudu ngomong tarik sis semongko. Mari ngono baru ditarik. Lagian sampean yo gurung bayar kok wis pengen narik. Bayar sih, Rek. Oh, ngono ta. Piro, Cak? Regoe semongko iki? 20.000. Yo gampil, Cak. Cuma 20.000 ae lho. Ono sing menarik mana iki, Mas Dafa? Apa iku, Cak? Lek sampean beruntung iso oleh hadiah uang tunai, minuman Coca-Cola, kipas angin, setrika, sepeda motor, dan rumah mewah. Wah, lek ngono tambah enak ya, Cak. Apa lek sing enak-enak? Aku ya gelem lek sing enak-enak. Loh, iku lak biasane dialogku, Cak. Ya sekali-kali tak gawe kan ya gak apa-apa sih, Mas Dafa. Ono apa iki, Mas Dafa? Iki lho, Rek, tuku semangka 20.000 iso oleh hadiah macam-macam. Loh, iya ta, Cak? Iya, Rek. Ayo tuku sik semangka ae, Rek, 20.000. Oke, Cak. Aku tuku. Aku ya tuku, Cak. Iki, Cak, duweku, Cak. Alhamdulillah, laris. Ya wis, ayo Rek, dicoba iku. Tarik semangka ae, Rek. Tarik sis. Semangka. Oleh apa, Mas Dafa? Waduh, Rek, apes. Aku belum beruntung. Tidak semudah itu, Rek. Coba saiki awakmu yo. Oke. Tarik sis. Semangka. Ya apa ya? Oleh apa? Gak oleh apa-apa, Lek. Belum beruntung. Angel, Rek. Dipikir gampang. Ini sing untung ya, Cak Ikin. Dagangane laris, sing tuku gak oleh hadiah. Jenenge usaha. Sing penting aku lak gak mbucuk sih. Sampean bakulan talik semongko iki bati akeh gawe tuku apa, Cak? Wis gak atene maneh, Rek. Aku lho wis iso tuku omah teko hasil bakulan semongko iki. Iki lho omahku. Oh, alhamdulillah nek ngono, Cak. Lek, aku gulung nalik, Lek. Gak atek suwe. Ayo ndang talik lo. Bismillah. Talik sis semangka. Wah, oleh apa, Culo? Aku oleh omah, Lek. Alhamdulillah. Sangal Culo iki, Lek. Apa kon, Cak? Omahe sampean kayak ono nang Culo, Cak. Sik, Rek, sik. Santai sik. Iku narike kurang munggah. Coba tarikan maneh. Nah, iku lho hadiahnya sing bener. Waduh, hadiah omah keong. Loh, alah.
padha ya, enak-enak nonton YouTube. Eh, lah kok paketanku entek ya? Wah, ya padha, Lek. Iki aku lagi nonton dongeng Mas Dafa. Lah kok mandek videoe? Kamu is plus ya? Ya apa iki enake? Apa rek kok enak-enak? Mesti lak muncul lah Lek iki. Ya ono sing enak-enak. Iki lho Mas Dafa, paketane awake dhewe entek. Ga iso internetan, Lek. Lho santai rek. Aku duwe solasi. Sulasi. Susilo. Halah. Solusi woi, solusi. Yo iku kamsut kurek. Yo apa lek awake dhewe nang warunge caiki nae. Saiki warunge caiki ono wifi ne. Wah, mantap iku yo. Awake dhewe pesen ngombe es teh sak gelas ae. Mali ngono, wifi-an sak katoke. Ide bagus iku lek. Yo wes, langsung bedal saja lek. Selamat datang rek di warung caikin. Penjualnya ganteng, wifi-nya kenceng. Iki arek-arek mbok pesen apa rek? Es teh sak gelas, Cak. Terus? Wes, ikut tok, Cak. Gak pesen liyane maneh ta? Gak, Cak. Wes ikut tok ae, Cak. Mosok arek telu kok ngombe es teh sak gelas? Jenenge ae sahabat sejati, Cak. Siti akeh ya dibagi-bagi. Oh, ngono ta, Rek. Ya wes lek ngono, Rek. Ditunggu dulu ya, Rek. Iki, Rek, monggo, silakan diminum es teh. Oke, Cak. Suun, Cak. Sik, Cak. Password wifi-ne nang kene apa, Cak? Pesen mangan sik, Rek. Waduh, kudu pesen mangan sik, Lek. Ya apa iki? Pesen sing paling murah ae, Rek. Pesen sego putih sak piring, Cak. Sego putih tok? Iya, Cak. Sego putih ae. Sego putih tok. Gak atik sayur apa iwak ta? Gak atik, Cak. Sego putih tok. Mosok yo enak, Rek. Mangan kok cuma sego putih tok. Awake dhewe iki lagi poso mute, Cak. Mangan sing putih-putih tok. Bocil jaman now aneh-aneh ae, Rek. Ya wis lek ngono, enteni dulu ya. Iki rek, monggo, silakan dinikmati sego putih e. Iya wis, suwun, Cak. Sik, Cak. Password wifi nang kene apa, Cak? Pesen mangan sik, Rek. Waduh, Lek, kok sik kudu pesen mangan mana ya, Lek? Kurang larang paling senane mau. Ya masuk akal sih. Lah wong awake dhewe cuma pesen sego putih. Ya wis lek ngono, Cak. Pesen sing paling spesial, Cak. Sing paling spesial ya, Rek? Iya, Cak. Sing paling spesial nang kene apa menue? Sing paling spesial larang lho, Rek. Sak porsi 50.000. Menu apa iku, Cak? Kok lalang ngono? Indomie goreng spesial pakai telur, Rek. Ya Allah, Cak. Sing nae. Masa Indomie kok 50.000? Lho, jare pengen pesen sing paling spesial, Rek. Lek gak gelem ya gak apa-apa, Rek. Ya wes, gak apa-apa, Cak. Pesen sak porsi ae, Cak. Oke, siap. Enteni dulu, Rek, ya. Iki rek, monggo silakan dinikmati Indomie spesial pakai telur. Ya wes, Cak. Suwun, Cak. Sik, Cak. Wes buat wifi nang kene apa, Cak? Pesen mangan sik, Rek. Lho, ya apa sih, Cak, iki niki? Kok pesen mangan maneh? Iki mau kan wes pesen sing paling spesial, Cak. Paling lalang. Pesen mangan kok terus. Lho, ya apa sih, Rek? Wes buat wifi nang kene iku wancene pesen mangan sik, Rek. Iku lho, tonton tulisan nang kono iku, Rek. Lho, alah, gak ket mau, Lek. Ngerti ngono gak usah pesen mangan. Sese, asline iki aku ya wis ngerti. Ono tulisan password wifi nang kono. Masalahe, wis ket mau tak coba, kok gak iso nyambung internete. Lho, iya ta Mas Dafa? Ngono ya sampean kok meneng ae sih Mas Dafa? Iya, Rek. Maksudku mau aku takon password sing anyar, Rek. Soale password nang tulisan iku wis kadaluwarsa, Rek. Iya kan, Cak? Saiki password anyar apa? Anu rek, iku passwordnya gak ada luar sare, iku gak nyambung soale ancen gurung bayar internet bulan itu rek, sepurane yo rek. Huh? Santai aja kunang burimu. Tuh, ya apa sih? Wingin mana wes kerja bakti, rusek, saiki kota mana? Kok iyo se ono ae arek kemprok rek? Ana apa Mas Dafa? Kok ketokane bingung ngono? Ya apa gak bingung, Rek? Iki lho, delokan, Rek. Kotor ngene. Ya Allah, winginane wis kerja bakti lesik-lesik. Saiki dadi kotor maneh. Kok ya si ono ae alek kemplok, Lek? Ya apa sih lo? Kok mbok baleni maneh sih dialogku? Loh, iya ta. Gak sadar lagu. Gawat iki, Lek. Yo iki sing malakno banjir, Lek. Lah iya ya. Ngene iki kok lak awake dhewe sing lugi.
omahe dadi kebanjiran lek. Aku duwe ide lek. Ya apa? Lek iki tetep dilesiki maneh ae. Terus engko dipasang ae tulisan dilalang buang sampah di sini. Setuju lek. Ben meneh gak ono maneh sing buang sampah sembarangan. Ya wes lek ngono. Ayo kerja bakti. Maneh lek. Loh, padahal wingi wis tak tulisi lho, Lek. Dilalang buang sampah di sini. Bisa ya tulisane. Iki lho, Lek. Lah cuwilik ngene tulisane. Oh, alah yo. Terus, ya apa iki? Masa awake dhewe kerja bakti mana, Lek? Keselaan, Lek. Ana apa iki, Rek? Kok padha mencureng kabeh sih? Iki lo caikin, padahal wis onok papan lalangan buang sampah. Tapi pancetai onok sing buang sampah sembalangan. Oh, santai rek. Aku duwe ide. Mene tak jamin gak bakal onok mana sing buang sampah sembarangan nang kini. Terus sampah sing iki ya apa cak? Ya terpaksa rek, awake dhewe sing resiki. Mosok iso resik dhewe. Ya wis, gak atek kesuwen. Ayo ndang dilesiki lek. Oh ala yo. Wah, wes gak ono sing buang sampah sembarangan, Rek. Resik, Rek. Iya, terbukti, Lek. Ide Cak Ikin ampuh. Semangat. Emangnya, sampean kayak ini apa, Cak? Iki, Rek. Cuma tak pasang spanduk kok. Santai aja, kunang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng aja lo, Je. Oke, Je. Suun yo, Rek. Wis belum nonton? Okay, jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo, Rek.